Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-zahirin, amma ba'd. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad alimul sirri wa akhfa mustajibu du'awati Rabbi farhamna jami'an bijami'i salihati saran salatullah Syawal halal bihalal karo sing kenal lan durung kenal kabeh dosa moga pada mental husnul khatimah nanti tekan ajal. Monggo sholatullah ala sholatullah salamullah yasin habibillah bulan Syawal kelam tukunang emol tukunang lebar puasa moga pada sadar tolong puasa kudu di salatullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin habibillah ala Nabi Muhammad. Hadaratal mukhtarumin wal mukarramin, para asatid wal ustazah, wabil akhos dumateng akhi al-kiram panjenenganipun Romo Kiai Ali Imran ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhi al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mulyono ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai ingkang boten waged dalem sepat asma karimipun, saestu boten ngirangi ros kagem kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para punggawa-punggawani projo, para tur pemerintah Desa Suru, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, atau dalam hal ini diwakili panjenenganipun Bapak Sekdes Bapak Lukmanul Hakim ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kawula muliaken.
Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Suru ingkang kula hormati nulen ingkang tansah kula muliaken boten saged dumateng keluarga muslimat Nahdlatul Ulama Partai Nahdlatul Ulama keluarga besar GP Ansor wabil akhos dumateng rencang Banser ugi rencang Ibnu PPNU ingkang tansah kula hormati nulen ingkang tansah kula muliaken wabil akhos dumateng ahli wakif tanah mushola Baitur Rahman para algria, para donatur mobil akhos dumateng keluarga besar Dukuh Legok RT 01 dan keluarga besar para anak rantau saking Dukuh Legok saking Dusun Sipring mudah-mudahan diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat ingkang barokah rezeki ingkang murah ingkang barokah sembah dumateng kita sedaya para jamaah amin Allahumma. Boten seped dumateng sedaya pemuda Karang Taruna ikatan remaja-remaja Masjid Mushola wonten Dukuh Legok Dusun Sipring Desa Suru boten seped santriwan santriwati jomblowan-jomblowati Mbah Kadung Mbah Putri sing perawan-perawan dan cepet untuk suami sing cokot-cokot dan cepet rapi sing tua-tua muga-muga pada cepet cepet entuk rezeki dan cepet tidak haji Allahumma. Dumateng ibu-ibu yang manis, bapak-bapak yang berkumis dan bapak yang berkumis ibune kudu bangga duwe bojo kok duwe kumis karena bojo ning jenengan wong lanang duwe kumis fix berarti ternyata dia iwak lele bukan buaya. Bapak-bapak yang berkumis, ibu-ibu yang manis, mudah-mudahan panjang lungguh wonten mriki mateng plis pikantuk berkah akhirat wonten ing gene swargane Gusti Allah muga-muga tansah kula panjenengan sedaya pikantuk utama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita sakit pinanggihan malih sakit matur pawonten ing menika majelis sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka halalun bi halalin dalam rangka tasyakuran peresmian mushola Baitur Rahman wonten ing Dukuh Legok RT 01 wonten Dusun Sipring Desa Suru mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala amin Allahumma. Sholawat salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah Allahumma amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, mun sewu saderengipun dalem matur ingkang kata-kata yang terhormat saking grup Qosidah Asalam saking Kota Pekalongan yang hari ini seragamnya samaan. Alhamdulillah luar biasa kita sehati. Oh ya sarang heo. Matur sembah suwun bersih putih klambi mudah-mudahan mertandakan nggih bersih atine wong lekok kabeh Allahumma. Mas pengatur sound system kalau nyuwun suara echo efeknya diicalakan terlebih dahulu karena niki situasi rada panas bentar jadi nek ngangge echo niku malah mature kula mboten cekak kecuali mangke nek lagi maca sholawat boleh ngagem echo. Terus niki tes wonten mana pengatur sound systemnya jenengan sanes. Oh jenengan nggih ehone diilangaken mawon ben gelak enggak kados niki mon lumayan matur nuwun Pak sound system mudah-mudahan sound sistemnya tambah laris rezekine murah berkah barokah amin Allahumma.
Gusti Allah ngendikaaken ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fisilmi kafah wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Kula panjenengan sedaya wong-wong sing beriman niki supados mlebet tenggene Islam kanthi keseluruhan secara kafah kanthi menyeluruh, ojo sampai mengikuti lakune setan mergo setan niku musuh ingkang nyata. Tuh yang belakang sana halo, assalamualaikum. Yang belakang masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Keduman, soalnya niki badat jajane si lengkap. Ibu nggih. Alhamdulillah. Kepanasan mboten napa-napa nggih? Ikhlas? Nek kepanasan kados niki ngajine rampung selesai jam pinten? Jam 3. Kuat? Sanggup? Ibune kuat, bapaknya sanggup nyorang elu-elu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Allahumma. Setan karo Nabi Adam sakjatine adalah penduduk sorga. Asal mula setan kali Nabi Adam penduduk sorga, tapi ternyata nggone dadi warga sorga melakukan kesalahan gawe dosa. Mung bedane Nabi Adam ketika melakukan salah mau mengakui kesalahannya, kemudian gelem gentle bertaubat. Walaupun Nabi Adam antuke melakukan salah niku mboten mutlak hanya dari Nabi Adam gara-garanya. Ini ku asal mula kena bujuk rayune setan lantaran godane setan melalui Siti Hawa. Ning ternyata secara gentle Nabi Adam mengakui kesalahannya dan kemudian dikeluarkan dari surga teng bumi gelem ngakoni salahe lan gelem nglakoni taubat. Beda kali setan. Setan melakukan dosa geniku sombong, ora gelem ngakoni kesalahane lan ora gelem nglakoni taubat. Mula saking pun menika, saking keterangan sama-sama Nabi Adam lan setan gawe salah, kula panjenengan sedaya wong legok rawuh teng mriki, kira-kira keturunane setan apa keturunane Nabi Adam? Temenan saestu kita cek malih. Nek panjenengan ngakoni keturunane Nabi Adam, berarti ketika kesalahan gelem ngakoni salah dewek-dewek lan gelem nglakoni taubat. Matur nembah nuwun, alhamdulillah. Pirang-pirang nemen wedange cece kehitung kelasnya loro. Wedange akeh supir truk ning ora papat diarani supir lan nyupiri wong lega kabeh iki piye. Mulane kudu aja nganti supire salah alamat. Ya, dadi nomake niki tekatan kene, teng kene. Tekan mari ngene jane tekane mangkat niku gasik jam 7. Itu isu. Alhamdulillah dari Cilacap dugi Purbalingga lancar, tapi rame teng kecamatan Karangreja ngantos dugi Bantar Bolang. Yang bagi wong pada dari ngendi, pada belajaban, ternyata pada mangkat plesiran. Tapi alhamdulillah ki wong legok pada niki sing rawuh mandan mung-mungan, ora pake kayak biasa nih merga pada sibuk golek klambi anyar. Nggih soalnya benawinge uli pada amplop badak, alhamdulillah pada ring mall, tapi niki lewiyane sami teng mriki pada ora plesiran ring mall, muga-muga pikantuk surgane Gusti Allah. Amin Allahumma. Siji loro telu papat lima 6 botol karo 2 gelas niki kan nggih wuduk napa kan gadus. Alhamdulillah
kudu dilakon bagus niki tanda berkah desa Lekok muga-muga makmur dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Kembali malih Bu, kabeh menungsa niki duwe dosa mung pancen wis dadi sifate menungsa duwe kesalahan duwe dosa kok ora gelem ngakoni salahe. Buktinya tatangi turu gunune pegel sing disalahna bantale. Jare salah bantale. Iku rata-rata menungso melakukan salah ora gelem ngakoni salahe lan ora gelem ngakoni taubat. Padahal menungsa sing duwe titel maksum ngene ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Titele maksum bersih dari dosa dijamin masuk surga wong anu kekasih Gusti Allah. Mawon sampai bersumpah wallahi demi Allah aku Muhammad nggone nglakoni tobat sedina sawengi ora kurang saking 70. Iku sekelas Kanjeng Nabi ingkang betul-betul maksum kekasih Gusti Allah mawon sedina sawengi antuke taubat ora kurang saking 70. Lah maka kita menungsa jenengan mangke niki wong Legok ngakoni keturunane Nabi Adam. Berarti ketika gawe kesalahan gelem ngakoni salahe lan gelem ngakoni taubat. Ngaten nggih Bu? Maka nek ana menungsa ora gelem nglakoni taubat berarti udu keturunane Nabi Adam tapi keturunane setan. Jenengan sing padha ngaku lah ya. Yang orang ngarani mulane arane Syawal. Syawal niku artinya meningkat. Syawal niku artinya peningkatan. Mulane lebar Ramadan setelah kita nglakoni puasa maka wong sing pancen bersih kaya dene bayi nembe lahir berarti orang duwe kesalahan, orang duwe dosa. Mulane pada njaluk ngapura lan ngapurane tiyang sanes. Betul? Leres. Mung onteng teng Indonesia mandang salah tapi wis umum. Njaluk ngapura bulan Syawal minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin artinya ndongakaken bahwa kita kawit lahir kaya dene bayi nembe lahir kok jawabnya dari sepada-pada. Niki memang suatu hal salah setitik tapi wis dadi kebiasaan. Ning ya ora apa-apa. Walaupun salah ning maksudnya ya apik. Sakjane antuke njaluk ngapura taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin. Jawabane minna wa minkum minal aidin wal faizin ya pada bae ulih. Umpamane angel ya wis dadi umum masyarakat ya sepada-pada. Dalam orang madani orangnya. Aku orang madani sampean, orang nyalahna sampean. Mung pancen niki suatu kesalahan ning wis umum, Pak. Katae bocah nom sing pada balikan pesantren jane ya ndong apik. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum minal aidin wal faizin. Sing tuang gone ngomong ya sepada-pada ya. Makanya aku dadi wong tua. Padahal kan gone jaluk dong mangke niki muga-muga ibadahmu yo ngibadahi aku, puasane jenengan ya puasane aku ditampa oleh ngarsane Gusti Allah. Lah aku jawaban ya mbok aku ana luput jaluk ngapura. Tapi niki wis dadi ciri khas wong Indonesia khususnya wong Jawa. Sadurunge ngomong apapun mesti njaluk ngapuran disit walaupun orang ana salahe. Niku wis dadi umume tradisi lan jiwane wong Jawa. Mulane sah-sah saja ketika
jawabane ya sepada-pada. Mbok aku nggone serawung karo sampeana, ucapanku padene lupute yang jaluk ikhlase, jaluk halale. Mulane diarani halalun bihalalin. Padahal teng hadis napa kemawon ora ana keterangan, tenggene kitab napa kemawon nggih mboten wonten penjelasan halalun bihalalin. Ning ternyata jaluk halale nang wulan Syawal karena diwastani wong sing meningkat setelah Ramadan selesai, maka mudah-mudahan gone jaluk ngapura ndadekna wasilah, gone ngapuranipun dadekna lantaran bahwa ibadah kita tang wulan Ramadan lang sateruse insyaallah ikhlas wong sing pada dilarani jaluk njur pada ngapurani dadekna perkara pikantuk rahmate Gusti Allah. Pramila alhamdulillah kula panjenengan sedaya wulan Syawal kumpul wonten mriki. Sing wingi mungkin bali salat Idul Fitri boten kepanggih, saniki teng pengajian saged kepanggih njur padha njaluk ngapura-ngapuranan insyaallah. Bu, wacahe jenengan bersinar-sinar. Boten namung sekedar gara-gara klambine anyar, tapi karena memang kepanasan. Pun panas gitu nggih. Alhamdulillah. Mulai kemucur keringatnya mudah-mudahan dadekna dosane kabeh diangkat oleh Gusti Allah. Niki Syawal berpuasa kita niki diwastani kaya dene bayi nembe lahir. Ternyata maknanya indah sangat nih. Bayi nembe lahir secara kedokteran ternyata lambung niku adalah wadah panganan nang jero weteng. Terus jenengan gone nunjuk gone dahar niki mlebete teng lambung. Lambung niku apa ya cara ini? Buk. Pasar lembut. Sekarang kene waduk. Wis nganggut. Kasar maning basa kewan ke telih. Ya telih pitik. Nang kene waduk. Wis nganggut. Tenan iku mboten napa-napa Pak. Kasar niku jarene Mbak vokalis Asalam ki menyesatkan. Lambunge bayi nembe lahir niku gedene mung segede kelereng. What is a kelereng? Teng Cilacap kelereng niku diarani bir, Pak. Bir. Cara kene? Beker. Neker. In-inan. Nek cara Cilacap bir, cara Pekalongan nekeran, cara wong Legok in-inan. Masya Allah, niki matur nuwun kula dados tambah kosakata. Jadi aku paham nemen tadi ya, cara Cilacap dir-diran, cara Pekalongan nekeran, cara Legok in-inan. Bayi nembe lahir niku lambungnya mung segede in-inan, guys. Berarti cilik apa gede? Gede apa cilik? Cilik nemen wong segede in-inan. Artinya rupanya lebar Ramadan kita mlebet Syawal kaya dene bayi nembe lahir, nafsu kita sing pusate niki teng lambung niki kon ditekan kon kaya dene bayi nembe lahir mung segede in-inan. Oh ya, terima kasih Mbak.
kono ngaji dikeproki kaya ngatraki darah. Berarti mboten ilang niku nafsu. Onten tapi diatur, onten tapi dikontrol. Mulane bayi nembe lahir ngendi papan buku bayi Afrika, bayi Australia, bayi Amerika, bayi Cilacap, bayi Legok. Arane bayi mesti wajah nyenengi. Nggih mboten? Langka bayinya beli, mboten nonton bayinya beli. Soalnya apa? Arane bayi durung duwe dosa, makannya saja konsisten. Bayi nembe lahir hanya mengonsumsi air asinya ibu. Terus konsisten, mulane arane bayi wajah nyenengi, keringet tewangi, ilere bengangeni. Nggih mboten? Karena durung duwe dosa. Beda karo manungsa wis kaplak-kaplak ilere nyebeli. Mulane arane dewek nembe nglakoni puasa. Setelah puasa kaya dene bayi nembe lahir, maka antuke mangan kudu konsisten. Mboten pareng sembarangan nggone mangan ben kaya dene bayi nembe lahir. Konsisten, nafsune ditekan, dikontrol supaya napa? Dadia bayi, dadia menungsa, ya menungsa sing nyenengi, wajahe nyenengi, kelakuane nyenengi, srauna masyarakat apik. Napa panjenengan pernah mriksani anak bayi ngrasani bayine tanggane? Kan mboten, Bu? Nah setelah puasa kon kaya dene bayi nembe lahir, tutup kita niki aja gelem ngrasani tiang sanes. Kon kaya dene bayi nembe lahir, berarti tanggung jawab kita niki gedene luar biasa. Mula saking pun menika, bulan Syawal ini adalah sebagai peningkatan. Setelah Ramadan kita laksanakan, maka kita simpikan untuk Lailatul Qadar tanggene bulan Ramadan terlihat dari wajahnya. Semakin enteng kita nggone melaksanakan ibadah di luar bulan Ramadan, berarti niku ciri-ciri wong simpikan untuk Lailatul Qadar. Mulane sampai keterangan wong sing bisa menangi Lailatul Qadar niku wong sing paling bejat. Karena Lailatul Qadar niku luwih apik ketimbang 1000 bulan sama dengan 80 tahun. Maka bayi kok lahir ngepasi Lailatul Qadar, dipastikan dia adalah waliullah, waline Gusti sing lahir nang malam Qadar. Lahire kudu pas kawene. Kayak menemen. Nah niku Pak, uniknya niku tenggene keterangan kitab niku dijelasaken sing laire ngepasi Lailatul Qadar niku dipastikan adalah waline Gusti Allah. Ning gawene ora. Lah jajalan Lailatul Qadar pas gawene mesti anake lahir jadi waline Gusti Allah. Lho wingi sibuk malam 17 karo 29 langka wong metu omah. Tapi ciri-ciri orang yang mendapatkan Lailatul Qadar adalah setelah Ramadan usai dia merasa antuk ibadah niku lebih enteng. Ibadah niku rasane kepenak. Bahkan semakin meningkat dia dalam bersosial muamalah kali tiang sanes mergo pinaringan berkah bulan Ramadan. Amin Allahumma. Mulane sampai bulan Syawal niki kangge tanda bahwa memang meningkat iman takwa kita dumateng Gusti Allah. Mula wingi bulan Syawal tiang istri niku boleh melaksanakan sholat Idul Fitri asalkan pakai syarat ketentuan. Ini sering terjadi ke masyarakat Pak. Kenapa kok hanya tiang istri? Tenggene kitab Bajuri dijelaskan boleh seorang perempuan
dari kalangan Siti Hawa tindak sholat Idul Fitri ke masjid. Syarat pertama, tidak boleh pakai make up berlebihan. Kadang kan sholat Idul Fitri malah punya persepsi, oh ini hari kemenangan besti. Hari kemenangan itu harus tampil beda dong. Cuma sholat Idul Fitri tampil beda dari hari kemenangan, celak lanci pakai celurit Madura. Hincuan kandele kayak iwak lohan. Niku salah karena tidak memenuhi syarat seorang perempuan sholat Idul Fitri tenggene masjid. Kenapa hanya perempuan? Iya, karena wong wadon niku nggone fitnah. Mulane mubalik utawi mubalighah, justru memang mubalighah niku jarang. Tukang penceramah wadon niku angel, soalnya apa nggone fitnah. Nah kenapa kok mumpuni paling terkenal dan paling ramai, paling laris? Karena mungkin semandang setengah lanang. Ini boten bu, tetap asli wong wadon normal sing waras. Bisa pun kawin minyen cilik pun mulai ceramah, boten namung sekedar saking Indosiar terus saged ceramah niku boten. Tapi sederengeten Indosiar pun sudah dibekali terlebih dahulu. Maka ketika sederengeten Indosiar pun biasa ceramah, dan Indosiar alhamdulillah nggih pikantuk juara wasilah SMS jenengan, lantungan jenengan ngantos dugi sak menika alhamdulillah bisa memandang jarak. Terima kasih. Nggih kula jurusan Indosiar dan jurusan Indomaret. Tapi kita beda jurusan. Ya alhamdulillah mulane ora ketemu nang Indosiar anu beda jurusan. Ya tukang apa gitu? Oh ya tukang orjen biasa, tukang ledeki mumpuni jaluk dilirik. Sama ada Nabi Muhammad. Wong wadon niku nggone fitnah, Bu. Wong jenengan mlaku tok, apa maneh sing durung bojo nganggo parfum komandan wangi, srenteng. Sing padan jagung niki njur kerasa wangine ke perawan ya. Iku mawon wis dadi fitnah. Mula saking pun menika jenenge tiyang istri niki pancen mandan waril, metune tok saking omah niku wis dadi fitnah. Mulane kudu betul-betul dijaga. Boleh tiang istri sholat Idul Fitri ke masjid, tapi syaratnya tidak boleh pakai make up berlebihan. Jarene kayak bayi nembe lahir. Apa jenengan pernah domon anak bayi nembe lahir nganggo itu palsu? Niki bete kan 2.500. Nang itune ting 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 ting. Ngapun jenengan pernah mriksani anak bayi nembe lahir nganggo airliner kan boten. Bayi nembe lahir gincuan kan langka. Mulane tiang istri sholat Idul Fitri ke masjid, pertama nggak boleh make up berlebihan. Yang kedua, tiang istri nggak boleh sholat Idul Fitri dengan memakai pakaian berlebihan. Biasanya kan malah sholat Idul Fitri nganggo mukena sing dipilih sing bordiran, sing berumbai-rumbai, nanti sholat kedengal-dengal, kadang bordir. Niki ndak boleh, isnyalai syarat wong wadon sholat kita masjid. Dan yang ketiga, tidak boleh seorang perempuan sholat kita masjid dengan lenjean pakaian gaya. Nah, nambah khutbah bisa baru mau kenal langsung selfie lagi sholat id nih guys. Niki nyalai syarat nih Bun. Kenapa kok begitu? Beda karo wong lanang. Iya, wong lanang mbok dandan paling ganteng, pol-polane ya sarung BH paling pol ya Korea Wadimor utawa Mangga
pimpelem. Malah wong lanang niku ora pernah mikiri klambi anyar. Mulane ketika Ramadan akhir 10 malam terakhir niku wong lanang mesti iktikaf teng masjid. Niku bukan hanya sekedar sunat ibadah, tapi iktikaf niku pelarian diri beneran ditakoni baju sing lebaran isuk cukup. Lah bapaknya nganggo klambi anyar, orang genepi setahun sepisan pas badan. Oh ini bapaknya lebaran non klambi tahun 2017 dinggo maneh. Boro-boro sarung merek pelem. Mas sarungnya bingot piercing mentul-mentul. Besok beker motor. Sok beker motor yang liwat. Ikhlas. Lah wong lanang paling ganteng ya nganggo kupluk, nganggo jubah. Wis boleh kaya kuwi nomor ora kepingin. Pada durung duwe weruh bapake ganteng wong lega kene ora kepingin. Beda karo wong wadon. Lan jenengan tiyang istri ora dandanan Bu. Weruh bokong mentul-mentul bapake dikir ora kemlajar. Mulane pancen wong wadon niku nggone fitnah. Maka kenapa tiap istri ketika sholat Idul Fitri kemawon supaya tidak menghilangkan kekhusyuan kita melaksanakan sholat sunnah Idul Fitri, maka kita ngangge syaratnya kita semuanya tiap istri kudu saling menjaga. Berarti setelah puasa pun nafsu kita tetap kudu dikontrol. Nikilah arane Syawal sing artine wulan kanggo meningkatnya kita lebih tengkusul legok meriki. Alhamdulillah Ramadan puasane pun dilaksanakan, ibadah meningkat, wis pada ngapura-ngapuranan. Kita peringati juga dalam rangka tasyakuran menempati mushola ingkang enggal. Alhamdulillah. Berarti wingi Ramadan dereng nggih salat tarawih. Oh sampun. Alhamdulillah salat tarawih nggih semangat legok mriki, Pak. Semangat penuh, full, maju apa mundur? Nek salat tarawih semakin maju, berarti jamaahnya kelong. Makin maju, pancen orang kano, orang kene, orang desa, orang kota begitu Pak. Mulane maaf nggih pakai Pak Ustadz. Memang tengduratun nasihin masalah fadilah salat sunnah tarawih. Ternyata niku adalah hadis ingkang dhaif. Boten namung dhaif, malah diindikasi adalah hadis palsu. Ning sinoso palsu, tapi kenapa nggo penyemangat. Nyatane tenggene Duratun Nasihin 30 fadilah salat sunnah tarawih, salah satunya pas malam pertama dijelasaken yakhruju al-mu'minu min dzambihi waladat ummuhu. Jadi arane wong sholat sunnah tarawih malam pertama niku yakhruju al-mu'minun min dzambihi kayaumi waladathu ummuhu. Wong sholat sunnah tarawih malam pertama bulan Ramadan iki sedaya dosane dipun tokaken dari badannya dan kaya dene bayi nembe lair saking gua garbane ibu. Ingatase nglakoni sholat sunnah kok nganti pahalanya niku begitu luar biasa. Niku ndak semestinya. Mulane diindikasi memang Duratun Nasihin niku ada beberapa hadis dan kebiasaannya adalah tidak mencantumkan sanad kanthi jelas. Sing akhirnya pancen dipun indikasi kata hadis ingkang palsu. Ning walaupun memang kok diwastani hadis ingkang palsu, ning kangge penyemangat. Sholat tarawih begini-begini ganjarane, arane wong diiming-iming kan seneng diangan-angan. Oh, dadi nek sholat sunnah malam pertama dosane ditokna kabeh. Sholat tarawih malam 24 kepinginane diijabah aku tak mangkat. Niki iming-imingnya begitu Pak. Memang agama niku yo ngiming-iming, ngomong-ngomong, ya ngamang-ngamang. Niku agama seperti itu modelnya.
Ini nek jenengan puasa bulan Syawal maka pahalanya seperti ini dan begitu. Akhirnya sing wis nglakoni puasa Ramadan nyarutang puasa Ramadan selesai gering nglakoni puasa sunah Syawal karena diiming-iming pahala itu. Yang kedua, agama niku ngomong-ngomong niku kita niki diparingi pirsa, diparingi pengetahuan karena agama adalah sistem untuk mengatur manusia. Mulane yang ngiming-ngiming, ngomong-ngomong, tur ngamang-ngamang. Ngamang-ngamangnya kepiye nek panjenengan kok sampai melanggar saking syariat, maka jenengan akan mlebu neraka. Niku ngamang-ngamang. Mulane agama niki kula panjenengan sedaya ora usah mangin dadak mumet. Dene wong Islam akeh aturane nemen ya. Ramadan wis puasa 30 dina kari kon puasa Syawal 6 dina. Sing lagi mangan jajan yang puasa. Memang begini Bu, puasa Ramadan itu ganjarannya wis luar biasa, berlipat-lipat kali ganda. Maka ketika jenengan Syawal niku orang lakoni puasa sunah Syawal ya ora apa-apa. Kenapa-napa? Oh memang kadar sunnah iki. Ini kan Kanjeng Nabi menyodorkan nek kepingin sing golek pahala kilo anak ini maning puasa sunah Syawal mendina kaya dene puasa setahun bisa berurutan nggih silakan, dibluncati nggih monggo, utawi ngepasi Senin Kemis nggih ora apa-apa. Ning keterangan ingkang real ingkang betul-betul kita kudu paham, puasa sunnah Syawal itu ditujukan untuk orang-orang yang tidak punya tanggungan untuk puasa Ramadan ataupun puasa nadar. Jadi nek wingi Ramadan kok jenengan puasane bolong gara-gara uzur karena halangan sakit utawi napa dene panjenengan lagi haid datang bulan, maka lebih baik mengkodok terlebih dahulu. Pamane batal puasa karena memang datangnya haid tapi datang bulan pitung dinten, maka mending Syawal lagi nyarutang puasa Ramadannya terlebih dahulu. Kan isi kebagian Syawal kan sebulan 30 dina wis go nyarutang pitung dina untuk Ramadan, nanti panjenengan nglakoni puasa sunah Syawal niku afdolnya seperti itu. Dan sing ngendika jane uli dibarengna apa ora? Ya uli sih, tapi aja kualik niate. Terus gone niat ya Allah, kula niki nyarutang puasa Ramadan, tapi kalau spesifik bulan Syawal. Ya mudah-mudahan kalau gone nyarutang puasa Ramadan nggih kaparingan berkah bulan Syawal. Boleh. Jadi niat puasa nyarutang Ramadan rumiyin, nanti niat puasa sunah Syawal boleh. Tapi ya syukur-syukur mboten usah dibarengaken. Wong malaikate bingung gone nyatet. Ya ora bingung sih, boleh sah-sah saja, tapi afdole niku adalah nyarutan puasa Ramadan terlebih dahulu, mending lakoni puasa sunah Syawal niku afdolnya seperti itu. Syukur-syukur jenengan panjenengan sedaya de prinsip seperti itu, mboten nggih mboten napa-napa. Maka nek ngibadah mung sekedar golek ganjaran, ya ana benere ya ana salahe. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bu, assalamualaikum. Teng masyarakat desa paling seneng niku ketika diiming-iming pahala. Mulane terkadang kathah wong kena tipu niku gara-gara iming-iming. Ning kita jangan sampai ketipu iming-iming. Onten tenggene kisah hikmah. Onten waliullah waline Gusti Allah uripe niku nganti 350 tahun. Kenapa umurnya begitu panjang? Karena ternyata niku waliullah gone urip nganti 350 tahun dia habiskan hanya untuk sholat ibadah mangan turu, sholat ibadah mangan turu, nganti ora kober bersosial dengan tetangga, ora kober endong-endongan dolan nanggone tanggane, nanti mboten kober bermuamalah dheweke serawung kali masyarakat. Terus uripe mung sholat ibadah mangan turu, sholat ibadah mangan turu, nganti umure tekan 350 tahun. Titi
rumangsane dheweke sedo wafat meninggal dunia, ketika teng akhirat dia hendak memasukkan kakinya tenggene surga, ternyata disetop nang Gusti Allah. Stop, Min Sarmin. Kene langka ya sing ngarane Sarmin ya. Anane Sarman. Pasar nang Perak Kauman. Sarungan karo mangan. Modele asalane senenge tonjoranan. Untung bae biasa ketemu, dadi ora mangkel. Sallallahu Nabi Muhammad. Stop Kang Sarmin. Sampai narepan arep ngendi? Sarmin jawab ke waline Gusti Allah. Kula niki badhe mlebet swarga lho Gusti. Lho, sampeyan ki manjing surga atas dasar apa? Kewani-wanine sampeyan langsung manjing surga? Lho, kok jenengan tanget lho Gusti? Kula niki berhak masuk surga. Umure kula 350 tahun. Saya habiskan untuk sholat, ora pernah ketinggalan. Maca Quran, kula niki seneng maca Quran, dinten-dinten maca Quran. Puasa Ramadan ora pernah bolong. Maka nikilah pahala saya, inilah ganjaran saya. Saya berhak masuk surga atas nama ganjaran kula. Akhirnya Gusti Allah jawab, oh, jadi sampeyan ki arep hitung-hitungan keren ya. Ya, oke, arep hitung-hitungan. Jibril, njukut kalkulator. Tapi nang akhirat nggih mboten nonton kalkulator. Niki kan hanya sekedar ngomong-ngomong, ngiming-ngiming, ngamang-ngamang, ngemeng-ngemeng. Ngemeng-ngemeng iki kalkulator nang akhirat ya langka. Tapi kan tersampainya ben bisa ditampa teng sampean. Ambil kalkulator, malaikat Jibril. Jadi dawuh Gusti. Barang malaikat kayak malaikat Jibril jawab oke. Tenangan ke malaikat Jibril tekan kene ya. Ini kula guyonan kali Kiai kula. Kiai, malaikat Jibril itu kan bertugas menyampaikan wahyu. Lah Kanjeng Nabi menika sak menika pun boten wonten ngalang dunya. Lah berarti malaikat Jibril iki nganggur. Kok tangan ngateni ku teng Kiai ini kula. Kiai ini kula jawab, "Ki kowe takon urung ngerti apa takon ngetres?" Niki taken kok tentang letik kula niku dereng ngertos ya. Oh ya wis tak jawab. Dadi arane malaikat kuwi ora ana sing nganggur. Jenenge malaikat kuwi dina memuji marang Gusti Allah. Dan yang kedua, salah satu dari pekerjaannya malaikat gini ku nek dinten Jumat malaikat Jibril niku tanggane Baitul Maqmur kabeh malaikat di salat Jumat. Nah ternyata malaikat Jibril pun oleh pikantuk pahala wis ora butuh pahala jenenge malaikat. Ya ora duwe dosa, ora melakukan kesalahan, wong uripe isine muji manut karo perintah Gusti Allah. Lah kok tetep nglakoni amal pahala? Maka ketika malaikat Jibril uli pahala ning nglakoni salat Jumat, maka diberikan kepada manusia bapak-bapak tengah dunia sing pada kersa nglakoni salat Jumat. Dadi ora ana malaikat nganggur. Oh, kados niku Kiai, ujar kok nganggur. Kiai kula jawab ya ujar niku. Mulane arane wong takon ki macem-macem tuh. Ana wong takon durung ngerti, ana wong takon ngetes. Khususnya nek bulan-bulan Ramadan mesti kathah pertanyaan-pertanyaan niku di luar nalar. Contoh, ini ana bocah takon. Mumpuni nang apa arane wong wudu batal gara-gara ngentut, sing dibasuh ketika wudu kok kenapa wudu bolongan sing ngentut? Niku kan diantara santri-santri sing nyeleneh nemen. Santrinya niti deh Bu. Termasuk kayaknya model apa malaikat nganggur. Pada kayak takon nang kene iki sering niku arane Ramadan niku pasti pertanyaan-pertanyaan itu akan muncul. Ya pertanyaan nyeleneh. Akhirnya lo tanglet ki bocah takon anu durung ngerti apa anu takon ngetes. Nang apa
wong wudu batal gara-gara ngentut, sing dibasuh ketika wudu kudu bolongan sing nggo ngentut. Kuwi nggone takon persis kaya dene nang apa wong ngelih, wong kencot wetenge, kenapa semuanya panganan cangkeme? Kuwi padha kaya gitu. Maka jawaban secara logika, jenengan sakit meripat, maaf, sakit mata apa sih disuntik matane? Kan ya ora, Bu. Maka dalil kangge menampar bocah-bocah santri lenggeh sing ngene takon kadang-kadang nyimiti adalah al aslu lam yus'al. Suatu perkara yang sudah mutlak perkaranya niku ndak usah mali dadak dipertanyakan. Kayak contoh, nah apa kok manusia sujud bentuknya kayak gue? Ya keprimane bisa no aturannya kayak gue kan karena kenangnya nemen. Mulane untuk menjawab mangkene iki kanggene Sulamut Taufik niki kitab dasare bocah santri nang pondok. Arane wong nglakoni sholat, baik sholat wajib, sholat fardu atau sholat sunnah niku harus dalam keadaan suci berwudu dari hadas. Maka arane wong sholat niku sholat wajib, sholat sunnah ataupun yang menyerupai wong sholat kaya dene sujud tilawah, sujud syukur niku syaratnya harus dalam keadaan suci bersih. Maka kadang-kadang anak wong bal-balan sepak bola nih loh, lajeng memasukkan bola nendang lebet gawang, terus dual celebration, ini ku mengungkapkan rasa kegembiraannya bisa ngegol namaring gawang kan biasanya masih sujud syukur. Kalau memang bisa menjaga kesucian wudhunya, maka sujud syukurnya sah. Tapi nek wis dalam keadaan batal, maka sujud syukurnya mboten sah. Ning pahalane ulih lan orane ya urusane Gusti Allah. Puniki namung menjelaskan syarat arane wong lakone salat baik fardu utawi sunnah ataupun yang menyerupai kaya dene wong salat menika harus dalam keadaan suci berwudu. Ini kula dikritik kata sangat yang kritik ya ora apa-apa sih, supaya terkadang niku rada menyakitkan hati. Kula niku dikritik saya menerima ketika masuk akal kritikannya. Kula dikritik mumpune niki lagi badhe liwat nang ngarsane Pak Kiai, saya lewat dengan cara begini sampai dongkong-dongkong ngeten iki. Ada yang pro dan ada yang kontra. Yang pro siapa? Santri. Santri teng pondok paham bagaimana tabarukan tawaduk karo kiai. Niki cara nggen kula arane ndempe-ndempe. Cara mriki napa nggih? Sami nggih. Ndempe-ndempe. Yang pro niki paham arane sikap adab santri nang ngarepe wong luwih tua. Tapi sing kontra sing boten cocok jarene kula niki wis menyerupai wong salat. Nggak boleh kita nunduk karo selaine Gusti Allah kok kaya dene wong ruku jarene ora ulih. Padahal arane santri paham antara bentuke wong ruku kali wong adab sopan ngarepe wong tua niku bentene adalah teng bentuk sikil. Arane wong ruku mesti sikile lurus, njur kita bungkuk ngeten iki. Leres nggih, Bu? Niku arane wong ruku. Iki namung nggih contoh tok ora ruku arep sampeyan. Kecuali pancen wong Korea Selatan. Nek teng Korea Selatan memberikan penghormatan kepada orang lain, niku memang bentuknya sampai ngeten iki lha niku yang ndak boleh itu. Mula nek teng Indonesia hanya sekedar naik panggung saja memberikan penghormatan namung ngeten iki mawon. Namung ngeten iki mawon. Utawi kados niki. Tapi nek wong dempe-dempe niku sikile mboten lurus tapi bengkok. Lah niki sing arane mboten menyerupai wong ruku boleh niku. Itu namanya adabnya seorang santri karo wong sing lebih tua. Lah sampai kula mung liwat kayak gitu dadi masalah. Mbok saking repote arane dadi mumpuni. Mulane arane kula kok sampai ceramah ngomong salah. Utawi sampai kula niki membawa hukum yang salah, ya tanggung jawab kula mboten namung dikritik, tapi nganti tekan akhirat
menggawa menungsa kok akeh sakmene akan dimintai pertanggungjawaban. Engko makan tuh kayak ceramah mboten namung sekedar lucu. Sakniki kula wis mandan tobat ora pati lenjeh. Kita menanya ngomong takon iki karo grup Posidasa langsung wis biasa. Kok bisa sabar? Jenengan iki kayak komentator. Dijaluki pertanyaan terus komentator dhisik. Ora pati lenjeh kaya biasane, Pak. Soalnya wis dikritik. Sing kritik sanes netizen, sing kritik bapak mamane kula. Ya soalnya arane kula ngger kelenjen pengen nasing bapak-bapak nanti sewengi tek ora bisa turu gara-gara ngimpi mumpuni. Berat nyong nanti rep-repen. Segala Nabi Muhammad. Tanggung jawabnya begitu besar pamilo. Kenapa kula kok antuk ngaos menika kudu lebih hati-hati sepindah. Tentu kula seorang mubalighah disuni pertanggungjawaban kula beto panjenengan sedaya pamilo antuk yang menyampaikan harus pakai dasar dan harus pakai hukum ingkang kuat. Kembali malih mangke niki ana sing reneh takon pun kalau ketika langsung sakit jawab atas nama dasar teng kitab ataupun teng jenis satu madhab kalau sanggup, tapi nek dereng paham kalau mesti tangletrin kali kiai ini kula. Lana bocah nyeleneh nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut sing dibasuh dudu bolongan entute. Karena memang maaf bolongan sing ngentut niku tidak termasuk anggota badan yang harus dibasuh ketika berwudu. Boten tenggene perkarane anggota wudu. Mula masalah kok ngentut njur batal wudune sing dibasuh anggota badan liyane ora usah mawi ditakonaken wong wudu anggota sing dibasuh ketika wudu. Maka kita kudu paham arane wong lakoni syariat kuwi kudu ngerti bab bersuci, bab antuke nglakoni wudu supaya antuke nglakoni syariat yo sah nggone ibadah pikantuk syariat ingkang tetep supaya pinaringan barokah Gusti Allah. Mali ketika wong durung berwudu tesindhe hadas tidak boleh melakukan tawaf, tidak boleh memegang mushaf Al-Qur'an. Niki yang beberapa madhab mawon beda persepsi. Tapi tenggene madhab kita Imam Syafi'i arane wong berwudu boleh megang mushaf Quran kecuali anak kecil. Anak kecil dereng menginjak usia balik niku boleh nyepeng Al-Quran tanpa berwudu terlebih dahulu. Contoh terkadang kita wong tuane lagi sholat, anak kecil dolanan Quran, maka ndak apa-apa nih bu, karena memang belum mencapai usia balik. Maka ketika jenengan ratu nglakoni sholat, lari diparingi pirsa, no iki Quran tunggu dolanan, tapi oleh dibuka, tapi karo diwaca, kangge diparingi pengertosan. Tapi nek wis balik makanya pengushafnya saja niku harus dalam keadaan bersuci. Nopo malih menawi diniatkan untuk membaca Al-Quran. Sering terkadang ibu-ibu tawi babak tanglet, mumpuni aku ki lagi datang bulan, kira-kira ulih maca surat Yasin nopo boten. Baik niku sing tenggene layar HP ataupun bentuknya pun mushaf tenggene suhuf Al-Quran, nek diniatkan untuk membaca maka sementara tidak boleh karena dalam keadaan berhadas utawi dereng suci. Menawi wonten kok darurat ana wong nggawa Quran umpamine nganti tumpuk tinumpuk nang tengah dalan rusak, Qurane dawah jatuh, kita yang melihat maka harus cepat-cepat mundut niko Al-Quran untuk diamankan walaupun tidak berwudu boleh karena darurat. Umpamine gara-gara niku dalan bosok, dalan rusak, Qurane tiba jur kita sing arep nyepeng Al-Quran dan wudu burung ora usah dipundhut laket gugupan trindes motor, maka kita yang salah.
Maka artinya kita wong ibadah kudu ngerti syariat hukumnya supaya bener-bener pikantuk berkah pahalane. Ning aja mung sekedar golek pahala, wis nglakoni syariat hakikat pun kudu dilakoni. Lah kaya dene mangkene iki cerita hikmah waliullah ibadah 350 tahun, dia sombong langsung kepingin masuk surga, ternyata di stop, diberhentikan oleh Gusti Allah. Karena ternyata sang wali niki masuk surga hanya gara-gara atas nama ganjaran, tapi Allah jur malah nantang, oh karep hitung-hitungan, ambil kalkulator. Malaikat Jibril sedekah dawuh, "Duh Gusti, barang kalkulatornya dipundhut, lajeng dihitunglah menika apa yang jadi perintah saking ngarsane Gusti Allah." Malaikat Jibril ki waline nyong Gusti Allah maksudnya ki arane Kang Sarmin jarene 350 tahun dheweke ibadah, jaluk dihitung congkel matane Sarmin sebelah tengen, congkel tenan dong malaikat Jibril, balang congkel mata sebelah kanannya Kang Sarmin ditimbang kali 350 tahun dheweke Kang Sarmin gone ibadah, timbang punya timbang ternyata lebih abot mata sebelah kanannya Kang Sarmin. Artinya rupanya Gusti Allah niku dengan sengaja memberitahu kanthi kasar dumateng kita lan Kang Sarmin khususnya waktu niku. Pilih Gusti Allah paring pirsa kowe min Sarmin menungsa kabeh dikirane kowe nek ora tak kowe sehat kok bisa ngibadah, dikirane kowe nek ora tak kowe urip kok bisa sholat, dikirane kowe nek ora tak kowe entut bisa ngibadah. Lo jenengan gue sing entut berarti entut ketone barang sepele Bu, tapi jebule rahmat nikmate Gusti Allah luar biasa. Mungkin bisa jadi timbang punya timbang antara nikmate Gusti Allah berupa entut nek ditimbang karo ibadah kita selama urip bisa jadi lebih abot nikmat entute Gusti Allah. Artinya rupanya saking cerita hikmah niki kita urip kita ngibadah jangan hanya sekedar kepingin uli ganjaran, tapi kita nggone ngibadah lillahi ta'ala. Nggone ibadah niku hanya karena kersane Gusti Allah. Mulane wonten ijazah saking kiai kula ben wong lanang bapak-bapak mangkat kerja ibadah golek rezeki niku gampang. Metu ngomah pertama maca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bar maca niku terus maca bismillahirrahmanirrahim lan sak piturute kantun ngecup kening istrinya 3 kali. Buru-buru wong lanang durung ngerti Bu, paringe pirsa pada nyung durung pernah dikecup keninge. Sedekah suami yang paling baik sebelum sedekah tamas yaitu maka sedekailah istrinya dengan cara paling sederhana tapi romantis. Abenisuk ketika suami badhe pangkat teng kerjaan gini ku maringi kecupan bekening istri 3 kali. Lah ge bapake pada protes. Berarti sing disodakoi kudu lebih pengertian. Arane pada durung adus ya raup gosok gigi sing rajin sing ayu sing wangi, pada nganggo daster ya rambut disisir supaya ketika wong lanang pan sodako niku ya dadi kepenak. Pan disodakoi rewot-rewot nginang lambene tekan kuping baca turun didusi, bukannya sodako malah besok-besok bapaknya bongok-bongok. Ya Allah keprinan rika dadi wadon Bu, rewet-rewet nginang lambene tekan kuping tabrakan dan dhuwur
Anti hikmat mendengarkan azan zuhur yang semoga. Kalau ada Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita tesih dipun paringi wayah umur ngantos dugi luhur menika. Mudah-mudahan umur kita sak menika lan sak terus adalah umur ingkang barokah. Lungguh kita adalah lungguh ingkang bermanfaat. Amin Allahumma. Inna sholata kana 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sholat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Maka bismirang azan luhur, sholatnya wajib, ngajinya wajib. Menjalankan wajib tapi menyepelekan yang wajib niku ya salah, niku ya dosa. Maka karena toke ngaji niki nembe sejam seprapat,
Ya kan nambah jam seberapa enggak? Nggih, maka panjenengan monggo niat sholat duhur teng sakjroning ati sakniki monggo. Kenapa kita kok niat sholat duhur sakniki? Ya makin jenengan makin niki pun niataken badhe jamaah utawi badhe piyambakan niku terserah panjenengan sak mangke. Yang terpenting kita niatakan sakniki supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Ngaten ya Bapak Ibu. Pramila nikilah beberapa adab kita ketika bangun masjid, bangun mushola. Kali nyinggung nyerempet seketik wong niki acarane halal bihalal kali peresmian mushola Baitur Rahman. Bangun masjid, bangun mushola gampang ya kecil. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah. Wong sing masjid adalah wong sing iman kali Gusti Allah, iman karo dino akhir, nglakoni sholat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsya illallah, ora wedi karo apa-apa, wedine namung dumateng Gusti Allah. Nah, wonten surat At-Taubah ayat 18 menika dipun jelasaken. Berarti wong sing memakmurkan masjid mushola niku dibagi kali, memakmurkan dengan cara membangun, yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Sing bangun niku termasuk memakmurkan masjid, ya memakmurkan mushola, baik urun tenagane, urun duite, ya urun tanahe. Orang duwe duit, orang duwe tenaga, langkah pemikiran ide sing apik, ya silahkan urun dongane. Niku termasuk membangun mushola, wis termasuk memakmurkan arane sempok niku wis termasuk bangun. Aja jadi gantar nang ngarep malang kadak nang buri ngerimpungi. Teng masyarakat ada bangun mushola malah dingel melu urun duit ora, urun tenaga ora, urun pikiran ora, selama malah gawe fitnah nang lego kana wong ewe. Pinjari gone semua orang orang guyu dadi ora krungu. Ulangi-ulangi. Ana wong nang masyarakat senenge dadi ures-ures, dadi gantar, disukna nang ngarep malang kadak, nang buri senenge nyerimpungi, urung duit ora, urung pikiran ora, dongak melu seneng ya ora, tapi senenge dadi ures-ures. Ana wong lego kaya ngandel ngene jawab malah jakar guyu. Jadi kira jelas gone krungu. Ana apa langka? Oh, jawabannya malah akeh. Mulane Bu, arane memakmurkan masjid mushola, sing duwe duit karo duwite lagi bocah-bocah perantauan sing nganggo batik seragam iki. Ora di duit, ora kakak Yusartina. Langka duit karo tenagane, ya kesemau karo tenagane melu ngrewangi numpuk bata pangaduk semen utawa melu masak ngrewangi aweh jajan karo sing pada bangun karo tukange nanti saurung tenaga. Wis artine seneng melu memakmurkan mushola Baitur Rahman, langkat duit, langkat tenaga, ya karo ndonga sing apik. Mbah sepuh kan dongane ampuh ya Allah. Wong lega. Mene padawe ngombangun mushola Baitur Rahman. Muga-muga diparingi rezeki sing barokah. Wong agarane wong angger wis dana kaya piye. Kadang kasang apa-apa, kalau ngarep mangkat ngaji kalau mumpuni mangkatnya kali dewek,
gara-gara ini nganggo kathok angel nemen tinggo bisane nganggo kathok angel tinggo jebule lho ngono kathok golongan siji kok siji loro pantesan keserimpung wae tapi nang seneng kamu salat Baitur Rahman urung diresmikna tapi wis nggo salat tarawih ora apa-apa lani peresmian kan hanya sekedar seremonial keren ya kaki-kaki lekuk ngerti seremonial harane peresmian kan sekedar simbol sing penting kan ikhlas masyarakat legok ngene makmur nang musala Baitur Rahman ngomong lagi sampuk rasane dong ngasing apik niku wis dalam rangka melu bangun sampai duit ora duwe tenaga langka pikiran orang mampu dong apik ora bisa maka membangun musala Baitur Rahman dengan apa menang cara legok apa menang cara Cilacap silent please nek durung bisa ndongakna apik anane pembangunan musala Baitur Rahman ora usah kakek cincong meneng tok wis ndadekna jenengan termasuk melu bangun anane musala Baitur Rahman ketimbang ngomong ala wis urung duwe tenaga ya ora urung pikiran ya ora gelem ndongakna ala ngomong elek niku kan malah sing dadi negantar urus-urus na masyarakat na'udzubillah ini membangun netok wis arane memakmurkan ning tanggene surat At-Taubah dipun pilih malih wong sing memakmurkan masjid adalah yang mengisi mung sekedar menang ora bisa urung duwe tenaga lan pikiran dong apik ora mampu memakmurkan dengan cara ngisi musala Baitur Rahman kangge salat berjamaah sing duwe ilmu silahkan dados imam musala Baitur Rahman sing suarane apik silahkan dados muadzin sing ilmune cukup silahkan dados nderek takmir kemakmuran musala Baitur Rahman mulane arane memilih imam masjid memilih imam musala niku pun kudu nganggo syarat ora sembarangan. Pertama, kenapa kok harus memilih imam? Karena arane musala wis dibangun apa malih sering terjadi ke masyarakat niki ngapunten Kiai terkadang tanahnya wakaf dari masyarakat lajeng ada terkadang wis mewakafkan tanahnya lajeng urun paling akeh sampai 90% dana nggih bangun akhirnya terkadang memang maksud niat sing duwe tanah niku baik nggih niku supaya tidak memberatkan masyarakat dan orang mawi urun kadang niatnya memang saya tapi disalahartikan oleh masyarakat uang sugih dewek kita mau teman saya nggih ngapunten sahabat masyarakat soalnya kula beberapa kali malah sering pengajian dalam rangka puputan masjid musola kadang terjadi giniku karena memang wong sugih wong mampu dados tanahnya diwakafkan jur ditamunakan jane niate akhirnya niku saya supaya tidak memberatkan kali masyarakat tapi ternyata asumsi dari masyarakat berbeda lu sugih dewek bangun dewek mana nek wis dadi mana salat dewek maaf niki sering terjadi ke masyarakat begitu mula arane bangunne mawon jane mandan angel karena niki nggak sembarangan tempat ibadah orang go panas-panasan orang mau sekedar go gagah-gagahan orang mau sekedar mampu-mampuan niku betul tapi didirikan atas nama keikhlasan dari seluruh masyarakat terutama harus minta izin jaluk idi pangestu kari tokoh sesepuh ulama sekitar niku harus karena nopo supaya masjid musolane dadi makmur kabeh mboten gontok-gontokan terkadang wong tua masjid musola lebih banter sebelah karena mboten rasane semangat dewek masjid mana kadang seperti itu ke masyarakat padahal masjid musola nggone tempat ibadah jangan sampai dijadikan untuk ajang paling
bener dewek paling hebat dewek niku mboten pareng. Maka memilih imamnya saja harus pakai syarat. Pertama, memilih imam masjid musola, memilih imam sholat harus dipilih karena fasohahnya, yang paling fasih di dalam moco Al-Quran. Lulusan pondok ternyata sangat ilmunya jelas, dari pondok pesantren mana, kiainya mana, golongan yang seperti apa. Jangan sampai masjid kita wis nun sewu adalah didirikan dari golongan wong ijo, kok mundut seorang imam dari golongan maaf yang lain, niki kan dados kisruh ke masyarakat. Maka untuk memilih dari fasohahnya, fasih di dalam membaca Al-Quran dan jelas sanad ilmunya, kiainya siapa, gurunya siapa, mondok di mana. Ternyata dari beberapa kandidat imam musola, imam masjid, ternyata anak dua imam menikot, dua calon imam sama-sama fasih. Maka pilih yang kedua karena alimnya. Niki lagi nopo seorang kiai, seorang ulama, amilun bil ilmi, perlunya amal di ilmoni dan ilmu harus diamalkan. Niku supaya genah, niki wong alim temenanan nopo sanes. Wong alim niku tidak hanya berilmu tapi mampu mengamalkan ilmunya. Bagaimana dalam kehidupan sehari-harian tuking ibadah lan hakikat terjadi wonten ing lingkungan sekitar dheweke nggone serawung. Ternyata sama-sama fasihnya, sama-sama alimnya, maka pilih yang ketiga umurnya. Pilih umur singkirane lebih dewasa. Nih yo ketuaan banget ya aja, kenomen banget ya aja. Kenapa pinter fasih alim nek kenomen nggone salat tuh banteran bu, depan pas lagi tahiyat akhir nek tahiyat malah salamnya depan saking banterai imam. Kenomen banget ya aja, ketaan banget ya aja arane imam salat itu. Nah sholat tarawih imamnya umur 20 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Setengah selas bengi nembe rampung. Bengi kedua. Tapi aja disebelekna. Justru arane kiai sepuh, kiai kampung, gara-gara umur dados boten fasih ketika ngimami aja disebelekna. Justru arane kiai sepuh niku asyhadur ruh, nyambung dongane karo Gusti Allah. Mulane wong kiai sepuh, kiai kampung justru dongane niku mustajabah, boten pareng disebelekna. Umpamane imam sholat masjid disepuh tetap sholat jamaah tindak ke masjid. Untuk apa? Untuk ngomong bocah-bocah nom sing lagi berusaha dari DKM Dewan Kemakmuran Masjid Musola. Arane kiai niku alladzina yang durunan nas ini memandang masyarakat dengan pandangan kasih sayang. Arane kiai ki kudu ngomong, cara bahasa Cilacap ngomong ya apa cerek ini ya sami omong sami nggih Pak, ngomong utawi menggembala angon guys nggih. Kiai niku kudu bisa angon. Arane angon berarti sing ngongon kuwi kan nang burine sing dingon. Angger wong angon kok nang ngarepe sing dingon berarti ku blantik. Lah arane blantik, Pak. Wedhus kon mlaku ra gelem geret ketek-ketek urusan buri keri. Kiai nggak boleh jadi model blantik. Harus jadi wong angon. Ketika kok imamnya ternyata lebih muda dan
sudah pensiun, maka Kiai Sepuh tetap sholat jamaah ke masjid walaupun tidak dalam rangkaian koordinasi pengurus masjid musola, tetap sholat jamaah ke masjid. Dalam rangka apa? Ketika si enom kok wis bener ya dicorna lah, bener apa ngapa sih? Arane wong angon ketika mlakune bener ya rasane digitik. Ini lagi ngomong teman serius banget mbak vokalis. Mbak vokalis mending gue ngecen ngomong. Nek wedhus sing nggone mlaku bener ora usah ngawi dikitik. Kecuali kok wedhus sing mlaku kok selempetan, seleketan, mangani tandurane tanggane nembe dikitik. Apa bener ngomong kene nganggo ya ora wedhus. Ya kan wis. Wis. Nembe dikitik ora uli mangan tandurane sing liyane nembe dibenerna. Niku arane wong angon, kudu nangburine sing diengon. Bukan berarti derajat rendah niku boten. Justru kiai kampung nang desa niku asyhadur ruh. Dongane nyambung karo Gusti Allah ora pareng disepelekna. Kita ngerti dongane wudu, kita ngerti dongane salat, kita bisa maca Al-Qur'an. Kan mergo kiai nang kampung. Boro-boro panjenengan sedaya gelem ana rasa terima kasih karo supir imam salat. Imam sholat niku kaya supir, jenengan disupiri kan kudune ngucapna terima kasih. Ya gratis ora dibayar. Kudune tekare gane Ustaz Mulyono. Ustaz Mulyono apa ibu? Ustaz Mulyono matur nuwun kula pun dimami sholat dinten-dinten. Mudah-mudahan Pak Ustaz Mulyono diparingi sehat panjang umur. Berkah rezekine, berkah keluargane, soleh-soleh anak-anake. Yang ya melu ketularan. Amin Allahumma. Sekalian niku Ustaz Mulyono nak gula kopi teh. Maka milih imam masjid, imam musola, khususnya imam sholat tenggene masjid musola, pilih paseknya, pilih alimnya, pilih umurnya. Kok dari beberapa kandidat sama-sama fasiknya, sama-sama alimnya, sama-sama umurnya, maka pilih yang nomor 4. Gini ku dados menungso ingkang tuhibbul ru'yah, sing paling dicintai nang masyarakat sing pundi? Niku paling mentok nomor sekawan. Tuhibbul ru'yah, mana imam yang paling disenangi teng masyarakat? Wong arane milih kepala desa be milih pundi suara sing paling banyak, berarti niku sing paling disenengi karo masyarakat. Bedane calon kepala desa karo calon imam kan, nek kepala desa wuwuran, nek imam kan ora wuwur-wuwuran. Niku bersih arane imam masjid musola. Pramila kula panjenengan sudah membangun musolanya, kantun bagaimana memakmurkan musolanya. Wis dibangun kantun dimakmuraken, monggo sareng-sareng kita golek praune surga ini parane masjid musola. Mampu memakmurkan masjid musola kangge salat berjamaah, tadarus Quran, kangge ngaji, kangge musyawarah hal kanthi sae, maka dadosaken berkah kangge masyarakat lengkap. Amin Allahumma amin. Niki pun jam pinten nggih? 2:30 ya alhamdulillah. Ya ceritanya mati 2:30. Ternyata pun jam 12 lagi 20 menit. Berarti ngajine wis 2 jam. Iya wongnya mau munggah jam 11 kurang seperempat. Niki wis jam 12 lagi 20 menit. Orang hitung-hitungan orang nyongpak, maunya lagi ngeker saking mriki kula pindah teng Tegal. Sami kan jenengan? Apa jenengan sengaja mengintili saya? Bukan mengintili panjang. Jadi Tegal makin dalu teng Jatikarang Brebes. Alhamdulillah. Ora usah dadak ngitungi amplope barang. Sing ceramah ya sih itu amplop. Maka alhamdulillah panci wingi Ramadan kula terakhir ngaji niku pas malam 17 persis. Kula Ramadan niku enggak menerima jadwal pengajian khusus kangge ning omah.
karena kula dinten-dinten niku ceramah terus, khususnya setelah pandemi niku mulai kula aktif kados normal biasa niku kawit bulan Oktober 2021 sampai ini bulan Sya'ban akhir. Malam satu Ramadannya mawon kula niku dipaksa gara-gara wonten tiyang nazar, nek boten kula boten purun. Nah, akhirnya tanggal 1 Ramadan sampai tanggal 20-nya kula niku sama sekali tidak menerima jadwal pengajian. Konten pun kula tolak. Kalau nek Ramadan niku khususnya tenggene stasiun televisi Indosiar pun ingin nyuwun tanggal 11 kali tanggal 12 April, sementara kula matur teng Indosiar prein disit lah. Hari Indosiar yang modalnya akeh. Kenapa justru malah teng Indosiar kula modalnya akeh? Karena saya berusaha mengucapkan terima kasih atas nama Indosiar. Karena bagaimanapun walaupun jenengan SMS mendukung saya ndadosaken kula juara setunggal, tetap Indosiar niku punya kiprah mengembangkan, mengepakkan sayap kula kang Indonesia. Padahal ya orang dicawiwi jane. Bisa wiwine kula niki wis dikembangkan nang Indosiar, maka sing akhirnya nek setiap Ramadan niku koyo wis dadi tradisine kula dadi kang Indosiar. Ning kawit 2014 juara setunggal, 2017 nggih sing tingkat Asia juara setunggal, 2017 nalikaken sprene pirang tahun berarti? Gangsal tahunan nggih. Gangsal tahunan Bu, kula benaken teng Indosiar ketika Ramadan, maka akhirnya kula matur gentengan lah wong sing juara siji wis akeh selain kula, ada di kelas kula. Maka kantun sing liyane teng Indosiar kula matur ngaten. Tapi alhamdulillah Indosiar saged memahami sing akhirnya pancen sementara kula libur datang teng Indosiar. Memang paling teng Kompas TV kali MNC lajeng Trans TV wingi sebenarnya nggih nyuwun khusus nek Ramadan niku kathah saking stasiun televisi. Mon sementara kula tolak karena memang kepingin banget ngrasakna Ramadan iki kaya menungsa normal. Nggih, kaya menungsa normal. Ya biasanya abnormal. Biasanya wis kaya menungsa ceramah dinten-dinten ketemu wong, kula kepingin ngaji nang omah, ngoreksi diri, kata-kata ibadah bener-bener khusus nang omah. Tapi alhamdulillah saged dipahami, kata panitia nggih sami memaklumi, oh ya menungsa biasa mumpuni temenanan kaya bocah dene umum nang desa. Sing akhirnya kula hanya ngisi 7 panggung mawon wingi pas Ramadan, karena sing liyane niku kula tolak sedanten lah 7 panggung niki khusus tiang-tiang nagar. Malah sampai sing kagungan nagar niku rata-rata pun sedo. Terus nagar saking kepengin ngundang kula nanti dereng kalaksanan pun sedo, Pak. Dan niki akhirnya karena janji lan putra-putrine sing diparingi amanah wasiat sehingga kula harus mangkat nggih mangkat mawon khusus 7 panggung kemawon. Dan niki Syawal tanggal 1-2 kula nggih khusus silaturahmi menerima tamu dan bertamu. Menerima tamu karena bapake kula nggih wong tua, lajeng bertamu karena kula wong enom, ya kudu sowan tenggene para sesepuh. Termasuk Ramadan ini kula habiskan untuk kula sowan tenggene pondok-pondok pesantren lan guru-guru kula. Alhamdulillah sami wonten-wonten ing pondok. Lajeng niki hari pertama dinten pertama kula ceramah teng bulan Syawal khusus gawe laga. Padahal Syawal niku adalah bulan paling susah ngundang ngomongin. Nggih saestu harus minimal paling jarak 1 tahun sedereng. Niku minimal nek bulan Syawal. Rata-rata nggih rebutan. Sing boten kebagian Syawal tahun ini masuknya Syawal 2023. Wis di-booking masal 2023 mlane durung bojo-bojo ya, Bu. Nanti 2023 di Pak Dukur pun nonton sing nyuwun. Apa wae 24 niku lagi rame-ramene pilihan presiden wis rame pokoke mulane akhirnya sampai 2023 mon pun di-booking durung bojo-bojo tapi pancen kepinginane nyurung bojo dhisik. Karena sementara saya belum ikhlas berbagi entut dengan suami saya. Ya entutnya saya nikmati sendiri. Ini sebagai bojo umpamane ngentut kan bojone krungu. Jadi sementara saya siapkan untuk saya dulu. Ya terima kasih dokter Tulia jatuh. Lajeng niki karena dokter Tulia sudah jatuh setengah siji. Alhamdulillah.
sampun kita ngaji beberapa bab mangke niki mboten namung kita niki mungkin bisa kepinangge sanes sopan. Saya minta semangat tepuk tangan dulu dong buat panitianya yang luar biasa. Gawe seragam batike, lajeng persiapan dari agiannya dan seluruhnya, persiapan pengajian dan lain sebagainya. Mudah-mudahan apa yang diikhtiarkan oleh panitia bangun musola kita ngawur tenakan halalun bihalalun dan menikah dadosaken kita sematipun tetapaken imane, ditetapaken islami, ditandai ihsane, kadang sehat panjang yuswa, beserta manfaat ingkang barokah, diparingi putra-putri soleh-solehah, lajeng kang ahlul ibadah, lajeng kang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Doa samangke badhe dipun ingohi kalian Bapak Kiai Ali Imran kangge rasa takdim para santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Solo menika sumangga saking kala matur sembah sangat pemerintah desa Solo, matur sembah sangat pemuda-pemudi anak rantau dan anak karang taruna saking Legok ngapa dene dusun Sitring lan karang taruna lare-lare Solo lan sedaya para ahliya muslimin muslimat wonten ing tlatah Solo saking kala saestu sedaya kalepatan ngaji pamunten sedaya kalepatan nun ikhlasipun napa malih tanggal Syawal menika laksanaken pandurunge samakin dadi kalian Bapak Kiai Ali Imran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti penyanyi Bapak ke sumangga. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbal minna wa minkum. ini yang khair di jami'il ahwal wal ahwal. Allahumma sallimna وسلم ديننا ولا تسلم إيماننا ولا تسلط علينا ألا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.